Menika sinambi para warga ngrapi pasugatan kang sampun samapta semoga kata ngrapi sakeparengipun sinambi midhangetan kanca putra manunggal spesial persembahan Pandoyo Multi Production Wiwit Pradita Majoren Yai nyatet pengangan jajeng asik. Hey. Bengi iki nuansa merah. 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 Wis, eh. Lho kok tuman? Anggere entuk son penak ya ngono kuwi. Ketok gambar. Nah, nak. Bengi iki awak dhewe lanjut meneh. Suka pare suka ngibur para warga sedoyo. Kadang. Ngatur ke apa, nak? Barang ya? Iya, barang. Barang ta? Cocok. Cocok. Ya, ya. Gegarane wong akrami jan aku gumun karo nyawa siji ki yo. Eh, kok nyawa to iki yo karo wong lanang aja ngono ah. Lah piye lho, Mas? Kang Mas piye kok nyawa kok batang. Aku gumun tenan lho. Ya gumun ya gumun terus nyawa ki lho. Oh, nang, kepiye wae kok ya injo. Ki jane panganane apa ya? Panganane apa, Mas? Wanita. Wanita. Tegese wanita sing ngancani aku kuwi. Bu guru. Tutu bandang, tutu rupa. Wis blejet sinden Jawa Barat. Hamong ati pawitan. Luput pisan kena pisan nyeleng yen gampang luwe gampang deng deng yen angil angil ka langkung tang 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 jan penak mes tan kena tinumbas arto amung ati pawitane yai nek jeneng wong arep omah-omah kuwi yo kuwi mekaten ora bondo ora rupo yen tenan lho Mas yen yen saiki bu nyak lagune apa pelebaran sewu layangmu nggih lho oke menca maca piye yo kowe buka kantor pos ae yo sewu layangmu sewu layang oh nang
sampun Kang Mas. Matur sewun, Dek Wiwit.